mungkin akan kotor saking perjalanan mungkin akan kotor saking dalam tulung sampai pemadam wonten Hasbunallah kaki lho pamitan kaki megale bagaimana hukum itu boleh penyaringan bagas waras asrama ini kuat dunia kuat akhirat amin Allahumma amin. Jika sakit jika sakit tulung makhluk lalu Hai, oke siap. Pagi padawan campur sari ganti kok nyalami mau kok ngenteni aku deh. Ganteng kok. Ganteng leman kok. Lah, kencong-kencong. Dia alhamdulillah wa syukurillah. Raja Jawa dulu agung saja rawuh kanthi pinaringan sehat kanthi pinaringan selamat Malawi Allahumma Pak Guru niki sampun ngomong apa dereng keluarga saking kali gawe dereng piantun pinten mau kabaripun piantun 300 terus jam 100 padahal mau dulu kan boleh sapinya enggak? Ya 500 enggak? Alhamdulillah bisa saking kali gawe jam itu saya lagi kita oke di Basuto kayu. Olok niku nek niki ngapusi. Lho, ingkang leres jam pinten? Jam 8 jam 09. Ngeten nggih. Sasmita saking pamituran bademan gawe yang solusinya turun ke desa. Nggih, panjenengan Joko Koyo Hidayat ternyata masih wonten jauhipun lancar. Iki wis tempat rumah saking kota-kota iki Joko. Amin saking panjenengan Joko Koyo Hidayat sampun jumen wonten ngajipun kapura. Kipen enggal menawa tujuan sangsaka Panjoko Mulya saking kadang-kadang Kismara Surga. Dengan minangka sarana panuwatan. Bu alon-alon waton kalakon gremet-gremet sing penting selamat golek dalan dhewe siap modho pinanganane kali para ayu laura lutfi ora pahri pinanganan jalu tanoyo ardan merdiansa saya dikromo panjenenganipun Joko Koyo Hidayat Ibu Komariah ingkang mijil saking desa Kabupaten Tulungagung Adiningrat
Guru Sumbaga Sri Kucawati Bela Salon ingkang bedol saking Sasana Bali binangun ingkang kabedol saking Sasana Tempaswangi saking Sasana Panti Busana kalenggahaken wonten ing kursi Panjangga mulya sinek-sinek kali keluarga agung Ndoko Hadiwarna Kecamatan Ngadirejo Kabupaten Pacitan ingkang wedal menika kadherekaken brayat agung kanggo malih keluarga agung saking Karangtalun Kalidawil Kabupaten Tulungagung. Nuwun kawula minangka pangandhalipara jejering kandha wontenipun hadicara kirap ipun Sartaja Pinangga kalih ingkang kaboyong saking Karangtalun Kalidawil Tulungagung. Alhamdulillah saged pamanggihan kanthi pinaringan berkah ingkang awujud Jawa wonten mirai semangat lan tekad saking keluarga agung Ndoko ugi keluarga agung saking Karangtalun Kalidawil. Mugi-mugi Gusti berkahi, mugi-mugi Gusti ijabahi. Wabil akhos adiku bagus Ardan sampun cinatu krama lembah wonten madaning bebrayan arakir sekar semata mulya kaidinaken saking penghulu kawah Kecamatan Kalidawil ing nikala Surya ingkang kaping 26 Oktober warsa 2000 langkung kawis dintenipun Minggu Legi wutunipun Rigo kasembadan kinabulan ing wedal menika dinten ingkang pinilih netepi dharma Mahardya Putra Awiwasiwi ngantos pitul sing masih kenya tuwin Joko kawula sakadang ngaturaken selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua, mudah-mudahan langgeng abadi sampai akhir hayat, sakinah mawaddah dan warahmah istiqomah bin barokah, amin Allahumma amin. Saking kadang-kadang juru foto kasumandaten wedalipun ewadene keluarga pun saking Kalidawil ing mangke sadèrèngipun hadicara pasrah panampi mangke kalaksanan nyuwun pangestunipun awujud foto pangestun mangke majanta mangke dereng mangkon saya ibu pilih mangke wonten urit-uritan catetan seratan kawula tenggo minangka sarana dokumentasi kangge keluarga. Makasih. Sugeng Jawilan Kintoko Woro Getok tular panjenengan saged anggrawi hangatipun wonten paiwahan mugi-mugi amal kesaenan panjenengan pikantuk amal ingkang kasanah dadosaken berkah lan barokah kangge sahipun adat. Amin. Gusti kanggo kawarsa mulih sawetara wonten dalem paling-paling tunjuk menika warga Tulungagung Kalidawil. Cocokipun cocok Jawa cekek iki. Jawa cekek. Iki diaturnya ora iki. Ya, jadi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'da. Dumateng para pepunden, para pinisepuh, sesepuh kasepuhan ingkang sampun pono ing pamawas sedaya ditutur ingkang saduh kinabekten dahat kalingga murdan ing akrami dahat Sudarsono langkung-langkung para pangemban-pangembating praja satrene negari Songso Agung minangka pandhampan tembing kaudasi ingkang pantes hanapi pakormatan wabil akos para alim, para ulama, para kiai, para santri, para ustadzah, asayid, asatid ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wa ilahi. Kumo wantun munggil ingkang dados pangandikan. Ugi ingkang katenten kaliyan pasugatan ugi pirsanipun kawula ingkang piniji. Kawula ingkang kajibah minangka jejering pambiwara pangandikan pasrah ugi panampi ingkang badhe kalaksanan wonten ing kalanggan siang sonten samangke. Pangestu saking panjenengan langkung-langkung para kiai, para puja agung mugi-mugi lekas ngantos pungkas kula madhusana mangya diwana basuki. Adicara ingkang sepisan atur pambuka. Adicara ingkang kalih pangandikan pasrah saking pihak pirangan dan pawestri saking ingkang ketiga pambagiorejo miras panampi kasahaken ingkang angga sekawan palerman ingkang angga gangsal mangke panjurung donga utawi unggul donga petite adicara panutup. Murid samudanipun lancar, murid samudanipun boten-boten alangan sawiji-wiji, monggo adicara kita bikak sesarengan kanthi wasilah basmalah monggo kawedharaken. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang kalih sabda pangandikan pasrah. Warga Agung sangging panjenenganipun Bapak Khairul Hidayat ingkang idil saking Padesan Karangtalun, Kecamatan Kalidawil. Dumateng ingkang piniji minangka pangandikan pasrah sasana Pandhawa swara kados saged. Kasinggihan kasembadan katur dumateng panjenenganipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para bapak, para ibu yang kami hormati, dumateng bapak sedaya bapak keluarga. Sak sampunipun acara mangke rampung, kula sak kanca sak perlu badhe nyuwun pamit lan nyuwun dumateng pangestu mugi-mugi lampah kula sak kanca tansah kaparingan kawilujengan nilai saking dalem mriki ngantos dumugi tiyangipun tiyang mbak. Ingkang terakhir
kok boleh wonten kirang panjenengan nanggap kula matur kula nyuwun bila itu akhir hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapas tipis tetek untuk wicaga belan cetok puloto datat kurangsuh pangandikan rasa keluarga Bobo Wiru Hidayat matur sembahyang bangun. Hadi sore ingkang monggo Pambagyo Arjo Kiras Panampi. Awis saking paripun Bapak Sugiarto boten kuwangi matur nyambak bombong birawani marah kelat panjenengan namung kadhek wonten ing Joko boten saged kumelar wonten ing lati. Sulih saking saking warga mriki minangka Pambagyo Arjo Kiras Panampi dumateng panjenenganipun Bapak Sujarwo wedal panjenengan Pandhawa swara kacaosaken karahining sedya kasinggihan katur. Bos kalian ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah senat bonto papan panggonan namung sakdina papan lan rabi kelak salus anggene mati jangkep ingkang angka 3 ngaturi wingo bilih wonten ing dinten Minggu tanggal 26 Oktober 2020 Kakang Mas Sugiarto sampun nganjabaken putra manggen wonten ing RT Sekawan Desa Karangtalun Kecamatan Kalidawir Kabupaten Tulungagung ingkang ing wonten kalodhangan samanten putra sampun kajabaken kaliyan Genduk Laurel Lutfi Nur Fajri putra putri saking panjenenganipun Bapak Khairul Hidayat dalasan Ibu Komariah kanthi arancak tetuh saking Pambeng ingkang makaten mawan tuanku keluarga nyuwun doa restu dumateng para pisepuh dalasan para pinarenggah sedaya sing rampantun. Mugi-mugi kenangan sekalian saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah dalasan warahmah. Ingkang salajengipun wonten ing kalodhangan punika minangkani sahibul hajat kawula pareng matur bilih sejatosipun anggenipun nata ngerancang pawiwahan prasaja ing siang punika sampun sawetawis ananging krana saking supeting sedayanipun namung makaten ingkang saged katuraken ingkang makaten mbok menawi samudayanipun wonten ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya mrikipun dumateng para pisepuh saking Tulungagung utuh syukur aruh dalasan papan panggilan ingkang kirang mungguh lumantar kula nyuwun agung pangapunten. Ini sepuh dalasan para pindah sedaya ajang tepi tugas ingkang sampun sinambaraken dumateng kawula ingkang angka kalih inggih menika anak bagi atur wasrah lumantar kawula Kakang Mas Sugiarto mugi kepareng hanampanipun ingkang dados atur pasrah saking Bapak Khairul Hidayat lumantar Mbah Soleh makaten ikhlas nggih ingkang semindah kalau dipun aturaken ulun salam kula jawa waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi karaharjan kawijinan tansah kasarina dumateng kita sami. Tumawon ingkang angka kalih para wau dawuh pilih amasrah tentang kita kanthi niat ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Minangka tiyang sepuh
saking keluarga dua mengajurejo pasrah panjenengan kula tampi mugi Gusti Allah tansah amberkahana jumbuh kalian ketudananipun para asepah makadah. Jangkep ingkang mongko kidul sak paripurnanipun adicara prasaja wonten kalih siang punika badhe nyuwun pamit. Kalau saking keluarga Dewarno namun saged ndherekaken sugeng tindak. Mugi tindak panjenengan saking griya mriki ngantos dumugi dalem sowan-sowan tansah kabelingan rahayu wiwijaya. Jaya Wirikala sami kantuk karahaken tartamtu saking kula pribadi. Anggen kula matur kathah kekirangan ingkang makaten nyuwun pangapunten kathah. Akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engko ngapa luwe baris mawon? Luwe. Nggih. Lek iki tamu undangan saking Dok nggih. Dulur-dulur agung muga-muga uripe sedaya barokah. Tuku jagung nek diri. Dulur-dulur agung muga-muga kathah rezeki. Tuku jagung ning Cianjur. Tuku jagung ning pasar Rebon. Dulur-dulur agung muga-muga sing wedok meteng bareng. Nggih. Niki kan pantes ingkang cocok. Kalau menang ingkang ngantuk, kalau ingkang sayang menika dipun siapi tetembangan dangdut, napa disiapi tetembangan campursari, napa gambok, napa rames, napa soto, napa bakso. Baksone tukune pasar lain. Para ladi monggo, para kadang-kadang organisasi pribadi nyaosaken masuk kadang dahar minangka hati Jawa Parlemen. Mangke kok sampun kali para dahar mangke katembet unggul donga utawi pamindra kawijengan katindakan. Para ladi kasumadan. Niki bawa tayo. Niki campursari. Ini dangdut apa dibareng ya? Galek, galek tulang agung ini konggo kabupaten. Rakyat Toto Rame. Rakyat Toto Rame. Sing apik teh, apik. Oh, pelajari kowe ngene, pelajari lho. Pelajari tuwek-tuwek. Masa kurang? Kurang. Panjang langsung mending main dunia. Penjeng, bila mungkin pinarak gitu monggo saking mriki. Penjeng wong saking ndak ya bar subuh kuwi ya akeh lho Mas, bar subuh ki jam 5, jam 6 sampai jam 10. Jam 8 nek bagian jam 8. Oh iya. Setunggal tetangan Mbak Dian atus bapak panglipur hangir wontenipun kanca-kanca lagi paring pajengatan semoga katuraken. Penjeng iki spesial kagem Mas dua. Kok mulai tahu sapa? Spesial Mas dua. iya semua toh Mas. Oh iya. Aku bingung madhepe nyandi Mas. Terus pokoknya ojo sampai ngungkurke kono, sampai ngungkurke kono. Ngungkurke penabu kan ngungkurke MC ora apa-apa. Tapi nek ngungkurke manten kualat lho. Kualat. Termasuk anaknya manten lho. Campuri, tawat. Aku
Dia berkembang rasa kesiram bagi sebiji ya pasang kealaan itu rasul agung ayam ayam kejurutan surati paripurna bantu ini semua usaha hidup untuk budaya akhirat atas kalpati keluarga kakang desa kekalu ugi pinanganten dereng jumeneng wonten lajengipun gapura ampun jengkatangi palingan akurmat menika sedaya nenuwun supados sehat slamet jagat asta ngeten boten enten awone ora joyo-joyo wijayanti sekali merdeka tetep merdeka sekali membangun tetep membangun sak bejo-bejane mokang lali isih hidup Jawa kaeling lan mas bodo sura diraja nerat lebur bining masuki duka-duka ngosami ditawa ngati-ati aja ngati lali mulai tadi wajaya kembali ke wajaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak ini termakan
Bersama adalah di sini terjadi dan kita datangkan berdasarkan yang memberikan suasana ada satu banget dan ada satu bisa Bentur, siren, ye. bersama ada
Wis manuk nang ngene. Kita jam rek. Sing penting tetep ada di. Mas saya dari Mas Hasim. Masuk kan Iman ya teman-teman. Piye karemu? Kayak go anu kae, jambul kabeh. Ini paling cantik ya. Ini sepes. Kali gawe. Juru apa? Juru lagi. Nggih, Pak, monggo. Kan bagi mesakne nembak monggo. Apa, Pak? Boten niru kula lek kabeh ngoten niku. Harus juga masih